iso alus ana. Iki wis munggah mudhun lho dadaku blok. Nggonamu munggah mudhun. Rene ana arep tak tapuk sepatu kene. Sepatu apa sepatu blok? Sepatu karo sendal dadi sepatu. Kowe mergo kuwi jane seneng karo aku kowe nganti Ngomong alon-alon kok sepatu kok dadi sepatu. Lah mau arep muni sendal kan dadi sepatu sendal sepatu. Kok tak tukokke 12. 12 apa? 12 siji. Rasudi memang seneng karo aku kok mertu kok sandal. Lah njalukmu apa, Blok? Jalukku patimu. Urung-urung kok mati engko rak mati dhewe, Blok. Ya aku ora seneng lho, mbok kowe iki elingo. Kok dadi nggo sepatu terus ta? Aku ket mau eling nek aku ki anake Surabangsat. Lah ya Chan Yo, diaturake. Ya, Tin, iki panyuwunan kowe kabeh. Ya ora syukune dadi artis sing ngono kuwi. Kudu tanggung jawab. Saiki mulai kudu belajar, ora mung belajar gujug asmara tok. Lali janjine podang kuning, podang ireng kabeh disinau. Ya. Supaya nek disuwuni pamirsa ora gawe kuciwaning para lenggah, ya paning saya dhuwur uwite iki saya akeh ulere. Ha iya. Saya gedhe angine, saya gedhe angine. Iya. Ya pancen ngono kok ya, Mak. Ayo gubuk asmara. Nggih, Pak. Nah, langsung. Ya. Iki amplope akeh banget, arep jaluk ora? Isine. Isine tak kekke aku ora nek. Nek amplope moh. Ayo sak isine aja kuwatir. Wo iki, iki sing rada kandel ketoke sing saka Serpeng ki mau, Tin. Iki saka Serpeng. Oh, alah 50 dilempit akeh banget. Ora kok 200 ya. Karo sing nyuwun sambel kemangi mau 150. Yo, nyok. Nggih. Wis bayaran akeh kowe wis gubuk asmara nyok. Siap. Sak le ngecet. Heeh. Kok le ngecet? Ayo gubuke dicat sisan. Ya. Nuwun nggih, Pak. Kuwi kaya Nuwun nggih, Pak. Pak. Nuwun nggih, Pak. Ya. Dengaren. Kok rumah saku suwe-suwe iki ora nuwun nggih, Pak ning nuwun nggih, Pak, luwak. Pak. Ya, wis ra apa-apa. Kok dengaren piye? Kabeh tak kekke mau sing wingi bengi ning Jakarta ya tak kon ngukuti sindan-sindan ki, sawere kukuti. Iya. Lah nggih sakniki kok bolong. Wah, ya. Wingi-wingi apa buntet apa? Wingi rada buntet e. Oh, iki senengane ora. Aku kan padha karo kowe, aku kan niru kowe. Kok padha kula napa? Ben bolong ya an. Maksudnya? Ayo kowe ya lomo, aku ya lomo. Nah, kowe lomo ngemenehi lagu, aku lomo menehi saweran. Ya. Nggih, kudune ngenten niku nggih. Soale aku wis Napa? ternyata nampa saweran ki nek ora tak keke sinden-sinden ki cilaka no. Oh iya. Kok cilaka? Ya pokoke iki kesandung serimpet lakune iki ora penak. Wah. Terus aku manekung semedi. Ana swara dewa sing dumeling nang Karna. War ngono kuwi. Terus tak artekke, oh berarti Dit Sawer sing marai nyandung ngrimpet. Ngono tampan ana ning nek kowe sesuk kuwi lemu nyanyi ora padha karo dhuwit saweran. Ya, tegese piye? Tegese kowe nampa saweran misalnya tekan 500 700. Ning lemu nyanyi ora apik, wah cilaka kuwi ngrekasake awakmu dhewe. Heeh. Kenging napa? Wah wis to, sandung serimpet wis to, percaya. Uripe ora tentrem. Iya. Karo bojo padu, heeh. Terus? Karo anak ra dipercaya, karo tangga teparo dirasani, wis pokoke sarwa ora kepenak. Iya. Nek kula mung sak derma nampani e. Lah ya le nyanyi sing apik mangkane. Disesuaikan karo kuwi. Nek kowe moh nanggung akibate ya apike didum wong loro. Oh iya. Ben nek sandung bareng ngono. Wah, cocok. Ngono nek kerungkep ya kerungkep bareng. Ora. Lah piye? Lah kerungkep sik kowe kerungkep aku ora kerungkep. Lah kok Nek baul nek kerungkep kabeh. Lah jare bareng wong loro dikeki. Nek percuma, kowe kerungkep, aku ngene. Oh. Nek kowe ngene, aku kerungkep. Pokoke kudu
satunda sak bilik-bilik. Iya. Ngono kudune. Nggih. Tak neh nggih. Pira? Lah mau pira? Aku mau 400 e. Ya jenengan 50 wae. Ora apa-apa tak tampani kelas. Ning aku sandung srimpete sithik kowe oke. Iya. Lah kudune padha. Oh iya, 400 ya 200. Kowe sik nyanyi, aku sing mayang. Lah nek kowe apa kowe entuk sawer nek ora ana wayangan? Kok kowe arep nyindan dhewe ning tengah ning pinggir ningrong kono. Ora to? Ayo ora. Disawer apa ya? Sing sing ditanggap aku, kowe melu aku, kowe entuk rezeki, aku ya entuk rezeki ngono kuwi sah. Nggih, sah. Ning niku pun bacot tengen kula sing sesuk wae nggih. Ora apa-apa, sing sesuk ora apa-apa. Iya. Ya. Sakniki dimulai ya. Ya, silakan. Pakai bawa enggak? Pakai. Oh iya. Sinden kok mangsaku udah ora gelem basa Jawa ya saiki. Iya. Soalnya kemarin dari Jakarta. Waduh, mung dari Jakarta kok. Kali jenengan kok. Sombong ora. Oh, ki eneng ki anu panyunan saka Korea. Wah, iki kok iso tekan Korea. Di live streaming no. Oh. Nyuwun lagu Kadung Tresna, Pak. Nggih, saking Mbak Mita Ristiani. Oh iya, Mbak Mita Ristiani, nggih. Yo. Saking pundi? Korea. Korea apa Korea? Korea aja ngece iki lho. Piyaine iki wis apal karo awake dhewe, sok ngirimi apa-apa. Bahasane pripun nek Korea? Korea bahasane wah jan. Kowe arep ngisin-isin ke aku. Mboten ngomong tekok lho. Ya bahasane ora basa Korea. Aku ngetes aku kowe padha karo ora. Aming Korea. Korea ya anggere nganggo ngeden. Kok ngeden? Penting to. Sing tebang apa? Ngono. Ditileki, Pak. Tileki. Tileki apa? Kok ngeden-ngeden kok nek metu lho. Kowe ki sinden kok jijik ta kowe. Sinden kok kaya petugas DPU ora. Wah. Aja kok kowe wiyaga kowe tau kok tak udah pinter-pinter basa Korea kok tak takon ayo gek mangkat. Ngusik. Oh lagi basa Korea aku ya. Dimulai nggih. Ayo. Nyingkar nyingkur. Lho iki ana pamundutan meneh. Napa, Pak? Fragmen. Oh iya. Fragmen Mbak Tatin kalih Mas Solikin. Oh iya. Saking Pak Parman Wonosari. Oh, juragane Dele. Heeh, engko dicaosi. Ana dite ora? Ora iki wis tak keke kon. Lho katut dono 100 malen. Ana 50. 50. Heeh. Tinggi wong pira? Loro. Kula leh Solikin. Selawi-selawi. Wis ra apa-apa mbangane kuli. Sakniki no mengke. Mengko nek bar gubuk asmara. Ya. Solikin wis latihan nih pisan. Latihan apa? Latihan fragmen kok nek nganti ora apik didang. Wah, pas lho nek ngawur pas gah aku. Biasane rak suarane tak dabling, mau wis ora nek didabling malah ra iso welas e, rasa didabling. Oh iya nggih. Nggih, Pak, aku ngono. Ya. Terus ya. Wiwi tane nyingkar nyingkur Neno lingsem yen keh mutan lelampahan kang ya ana pamundutan fragmen meneh. Sapa?
Mbak Ayu karo Mas Kesban. Napa fragmene napa nggih? Ramene ya rumah tangga. Tresna tulus. Tresna tulus nadyan ing gubuk asmara. Ya, mangga. Nenone nanone nano. Ya, mangga. Yen liwat aku kelingan kebun kae yen Monggo. catetan sajroning Lah. Tak tak tak. Belang.
Sampun piye urung ana pramene kok sampun. Ya. Ayo sing lanang kon ngadeg. Yo. Dapukane apa iki sing lanang? Sing lanang ki dapukane bagusan ya ora nyandak. Wis gek omong iki piye wis ditabuhi kok medo meneng wae. Ngerti ceritane ora? Ceritane napa, Pak? Ah, mulane nek arep nyambut gawe iki ora nguyuh sik. Kepinteran iki nek pas kepoyo kuwi kok nek dadi ra kepoyo kowe ora kepinter. Oh, modar ora kowe saiki. Nyuwun pangapunten, Ndara. Ora nyuwun pangapunten. Ayo gawe wis. Anu wedine iki gentho karo cempluk. Ya. Cempluk. Kuwi suarane sapa kuwi? Gento, Pak. Suarane gentho iki gedhe, gentho iki anak warok. Mbak Yu cempluk. Ngono kuwi kok cemplek. Atau nek dibandem sandal karo cempluk kowe. Bayu cempluk. Ngapa? Ora apa-apa. Kowe arep nendi, Pluk? Aku arep mulih. Minggir. Aku arep liwat. Arep liwat ngendi? Liwat kene. Ah wis tak jaga, Pluk. Lah terus ngapa? Aku kuwi jane ya wis suwe Ngapa? seneng karo kowe, Pluk. Seneng karo aku? Heeh. Kowe ora sadar diri apa piye? Sadar diri piye? Kowe ora ndek pengilon nang omah. Duwe loro, Pluk. Lah mbok ngilo. Ya engko sithik urung-urung kok ndang ngilo. Ya karepku ngene lho, to, gento. Ngilo raimu iki kaya ngapa? Ayo bagus to, aku kira anake sapa, Pak? Ambo. Ben pokoke tak sekait genti kowe pokoke. Aku anake Radu Punpa Dewa. Goblok ora. Iya. Aku kuwi anake Warok. Warok Surabangsa. Surabangsa, Pluk. Lah ya aku ngerti lah, kowe ngerti ora aku sapa? Ayo kowe cempluk. Lah Anake Kang Golo. Pernae piye ngono lho. Anake Pak Denggolo. Anake Pak Denggolo kowe kuwi rak Mbak Yuku. Lah kene ngerti nek aku Mbak Yumu kok kowe tresno karo aku iki edan apa piye? Lah nek jeneng Adi terus karo Mbak Yuki rak ya wis sak trepe to, Pluk. Ya ora. Gelem ya, Pluk. Mah, Ladene aku, Pluk. ya wegah aku ora seneng karo. Alah wong gur sedilit kok. Oh, sik rasa 10 menit, Pluk. 10 Kuwi menit. ngladeni kok 10 menit iki ngladeni apa? Wedang, Pak. Hah? Wedang. Kowe ganggu ngrujuk dasmu ki kowe. Aku ngrujuk sirahmu, Pluk. Mbok kowe iki eling ngono lho. Tak tuntun. Ngene ya, Pluk. Ngene ya, Pluk. Kene ya Yu. Ngene ya, Yu. Aku ki wis suwe seneng karo kowe. Aku ki wis suwe seneng karo kowe, Pluk. Mula kowe tak adang ning dalan kene. Heeh, ngono kuwi, Pluk. Mula kowe tak adang ning dalan kene kuwi memang apa? Pancen jam semene iki. Pancen jam semene kuwi wis jame Kowe bali kowe saka bali saka pasar, Pluk. Kok sik to, sikilku kecubles paku. Kene tak tambani, Pluk. Ya nya. Ya gawa rene. Cek aku tak pindah ya. Ah, nyedak kene, Pluk. Ya aku aja cedak-cedak sikik wong aku ora seneng karo kowe lho. Ayo peloke, Mas. Manesmu. Apa? Pelok, Mas. Wo pelok ya wis. Kok njaluk pelok arep ngapa? Arep gandrung Ayo kok. gandrung, Pluk. Lah aku ora gelem lho. Aku Jiat, jiat. Tro. Ya ora. Beksa. Ora nek jenenge wong tresno kuwi kudu nyawiji antarane lanang karo wedok seneng karo seneng. Ning aku ora seneng ya ora bakal dadi. Mengko rak suwe-suwe seneng, Pluk. Ya ora, aku ketoke ora nek rupamu kaya ngono. Ya engko tak gantine. Diganti apa? Ganti tolo. Teneh ming tingil-tingil no. Has, piye? Ya ora aku mah. Kudu gelem. Ora sudi lah, aku ki Mbak Yumu lho. Ah, Mbak Yu nek kaya ngono, Kaya ngono piye? aku iki ayu lho, Pluk. Lah ya pancen aku ayu. Kowe ya bagus ning kaya tikus ngono iki mbok elingo ngono lho. Kowe kelinge so. Pripun, Pak? Kulon kono gunung. Kulon kono gunung. Wetan. Wetan ya gunung. Nah, Kidul gunung, Pluk. Kowe tak
Aja Tak rudo paripeksa lho. aja loten mek-mekan. Aki sing asik lho nyong kene iki lho. Asik kek. Kowe ketoprak kok muni iki sing asik iki piye? Wegah aku nek carane ngono kuwi. Aku gelem he, Blok. Lah ya gelem nek ya alon-alon ora kasare kaya ngono lho. Raras rumeng swara nira. Gelem ya, Blok? Tuh gelem lho. Ora. Tak pepeke galengan lho, Blok kowe. Ang lam-lami joneng ati. Iki ana dalane. Ya arep ngendi kok, Blok? Ceplok. Sik. Iki ketoprak kok biayaan tekan dinding ngapa? Lah ngawur lho iki. Ngawur, lah jenenge tresno e. Tresna nek ngono kuwi ya wegah wedoke gila no. Kowe iki njalukmu apa to? Ya sing alus ora kasar ngono kuwi. Kowe ya rene. Sing alo. Rene. Wong ngurusi apa-apa kok wis Rene apa lho? Ora ana sing Ya pertama ki halus engko ora kasar suwe-suwe. nganti kentekan gon barang kok isih nyemak-mek barang. Nyelempit yo gelem kok. Hooh. Panggunge nang kono ora tekan kene-kene. Saron gong nuting wi. Ajarene rene aku tak ngono ya. Asik lho aku rosi barono. Wira kang dadi ati. Hormat kene iki lho. Hormat kene iki lho. Ya. Sancake iki ketoprak sik lanang ngingin tenan iki. Ale nyekeli kok malah saya Aja. kenceng to Plok kowe. Ih, aku diterani. Kita ambil tenan lho Plok kowe. Wah, jan kowe iki kepiye to? Men bali rono. Cempluk wedi tenan ketok iki. Engko sik nguyuh ganti cempluk iki engko. Tak kancani Plok. Ngapa? Ya kuwi mau. Tanganmu mbok remek-mekan ngapa ta? Ah justru kuwi. Justru apa? Lir putri Ndara Wati. Gelem ya, Plok? Ora gawe muringku lho, Plok. Ora sedih. Ana tonggonku kandro. Gelem ya, Plok ya? Mbok ora kasar ngapa ta? Wis alus ana. Iki wis munggah mudhun lho dadaku, Plok. Nggonamu munggah mudhun ora, Plok? Rene ana arep tak tapuk sepatu kene. Sepatu apa sepatu, Plok? Sepatu karo sendal dadi sepatu. Kowe mergo kuwi jane seneng karo aku kowe nganti Nek omong alon-alon kok sepatu kok dadi sapatu. Lah mau arep muni sendal kan dadi sepatu sendal. Sepatu. Kok tak tukokke 12. Rolas apa? 12 siji. Rasudi memang seneng karo aku kok mertu kok sandal. Lah njalukmu apa, Plok? Jalukku patimu. Urung-urung kok mati engko rak mati dhewe, Plok. Ya aku ora seneng lho, mbok kowe iki elingo. Kok dadi nggo sepatu terus ta? Aku ket mau eling nek aku ki anake Surabangsat. Lah ya can bangsat kok kowe. Gelem ya? Mah, Gelem, Plok. aku jek eling kok.
Ora kaya kowe. Aku yo ket mau eling, Pluk. Iya rasa nyedak-nyedak. Angko ora dadi nek ora nyedak, Pluk. Ya nyedak ora apa-apa. Nah, Nah aku arep rono. ronone ndi, Pluk? Mbok ora menekan lho tangane. Gur tangan kowe kok. Gur tangan. Lah iya. Lah kabeh kuwi awale saka tangan lho. Lah iya pertama tangan sikik, Lah ya Pluk. gak aku. Ora terus liyane. Mah, Ayo Ndek Mbak Wong Ayu tangan yo kuwi ya, bingung Pluk. Bangane dipek wong liya. Bangane dipek wong liya lho, Pluk. lah aku mending dipek wong liya mbangane dipek kowe. Eh lho adine nyicipi sik. Wah, dalange iki ngapa lho? Rasah melu-melu. Wis sutradarane aku ora melu-melu. Ayo pengen apa piye? Hah? Sutradarane aku. Ayo tansah Ora sudi aku ki karo kowe mbok Nekat tenan soli iki. Nek caramu kasar ngono kuwi, aku ora bakal seneng karo kowe. Terus pengene piye, Pluk? Nek jenenge wong tresna kuwi ora nganggo kekerasan. Kok ketoprak iki saka Betawi. Oh, iki blasteran iki. Lah ya aku kesel tenan lho Ken kowe nyawur. Lho kok kin aku ki gentoke. Ya ya gentok. Iki engko nek ora rampung diteruske nang ngisor lho, Pluk. Ora sudi. Aku gelem Pluk. Gah, Gelem ya, Pluk. prek. Wah. Kowe malah sing kasar saiki. Lah ya aku ora gelem kok mbok paksa lho. Iki ceritane iki aku maksa kowe lho, Pluk. Lah ya ning aku ora gelem. Ya saiki ganti cerita sing kowe gelem, Pluk. Ayo manut sutradarane kae. Suradane sapa iki suradane? Sutradara kok sutrada. Sutradane sapa? Oh, suradane sapa? Ah piye supaya diganti iki nggo neruske gandrunge kuwi diganti cempluk gelem apa piye? Niatmu ngono to? Ana di tera. Ono. Ana. Iki beras wae beres pokoke tan. Ki engko kowe rokoke solikin. Aku wis dak ganti iki Den Mas Subrata. Ane kok ngene kok Subrata. Ah, Ya ora wangun to. Wong raine kaya citakan roti ngene kok. ya ganti pemain. Rampung sik. Wah, ya wis. Legan. Degan apa? Delang tutung, Mas. Ayo, Mas. Legan. Napa? Kentongane pecah. Iya. Iki ceritane apa, Blok? Isih ngene mau apa ganti? Ora ngerti. Ana ditera, Pak. Nek ceritane ganti. Ceritane ganti kuwi. Aku teruske sike. Cempluk dirudok paripeksa. Jemplok. Kowe kudu gelem ngladeni aku. Ora, aku ora sudi karo. Nek ora gelem ngladeni Mbok aku. eling ngono lho, Aku sing ngladeni kowe, Blok. Tok. Nuwun para miyarsa. Atur pasugatan ketoprak petilan dalu menika kasingget semanten awit pemain kakung dipun pendet polsek. Pun nggih, Pak. Ya wis kana apik simnya rokok ken kok 5 wadah. Siap. Bangane kok nyolong. Ya. Oh.
Kanca-kanca pira ya? Rasa kanca-kanca wing nabuhi rasa ben. Oh, Mas Ridwan. Lho. Edan cah lumo tenan. Lirike. Heh? Oh, getere. Oh, wis. Wis ndak entek. Ndang. Oh. Wis. Loro aku. Lah aku ndi? Jaluk. Jaluk iye. Mau dipaksa ra gelem. Rokok lho. Udi kowe. Ayo engko sik udah kowe ra. Kacaknya. Lambemu. Bojomu. Kok bojoku? Ora doyan. Doyane apa? Arti cokot. Wah, dekane wis rampung barang nyuk-nyukan. Oh, ngarep medhu ning mbunange nyaut panganan. Iya. Kula sampun, Pak. Matur nuwun, Mbak Tati. Iya. Ayo teruske dhisik critane, Nok. Iya. Ki mau dienggo pamundutan. Ya diaturake saiki. Engko gara-gara iso disambung meneh. Oh iya. Kancaku wis tak kon dadi rol ketoprak akeh banget kok saiki sing wis iso. Iya, Mak. Teruske dhisik critane. Ya tak derekke. Tan sama